Mangken sonyo tengah ulem lengeng arum bung koro sang brahmono tan bendah suwarane madu bronto manut kambang rarap neng reman oh yaning kanto maruma songgo jaya kanto angengkungan dilanging lir gendhing juring waja swara ware ala tekap ning popo iler-iler kasumi kasumi leta ijo royo royo kasenggota Sirweng sang yang harapku kemasa sing dalu emangke kaya durung ana sambung ing kondo jumeduling sang yang condro ingkang mijil saking cakrawala ingkang ngarsa merbawani jagat dupi tatas kang kamantian diwane sang yang reksa nedya hanyipta lelampahan tri mahendra tri telu mahendra babakan angka tiga wancine wus goro-goro Indo tan
ana padha sampun
angsal sepalih. Mau nyambut gawe sawah isa etar wis oleh setengah etar garapane. Mergi niki kejawi wulan Jawa nggih wulan madi lahir to sik tanggal 6. Pancen mimit jaman Mbah Baye kula panjenengan sedaya rumiyin enek nyunatke anak putu goleke wulan Jawa madi lahir. Nek sunatan nek mampu ki ya wulan besar. Mulane sing badhe sunat-sunatan niku mang madi lahir niku sagete langgeng bocah endang waras tur cerdas bocah bar sunat niku nek nanggap wayang. Niku mesti cerdas bocah. Nek ora ditanggapne wayang sok gampang dedel. Lulang-lulange gampang metel ngoten. Niku dongane seniman. Terus kerian, Mbak. Pancen dawuhipun para sepuh kanggone anak putu niku supaya nganti tekan jaman kapan wae pun ngantos supe kalih kelairane awake dhewe. Cara sakniki diulang taun ini nek jaman kina biyen ngampirke neton. Mila kala mangsane sunatan tepakke netune sing disunatke. Tur piantun biyen niku nek ngampirke neton niku mboten namung sak-sake kok. Kulupan nggih jangkep. Loh. Bayem, bayung, capar niku mboten keri, terus ndok. Niku cacahe manut kalih netune bocah. Niku jaman mbah-mbahe kula jenengan wonten niku. Upama bocah iki netone niku minggu legi. Minggu niku 5 legi 5. Ndoke nggih 10 niku ungkul. Kudu utuh nika. Pamrih nggih niku wau supaya bocah niku kulit daginge ora gampang gebret tatu sak panunggalanipun. Tiba mak blek ngono ya bandel bocahe. Sakniki nak mboten. Netone niku gunggunge 10 ndoke sitok sigari dadi 10. Sakniki rak ngoten niku. Milane kemajuane teknologi niku kala mangsa ngowahi samukawisipun adat lupiya jaman kina rumiyin. Lah niki pancen pacobane kula jenengan ngancik tataran jaman sing anyar. Lah pripun wong biyen niku bocah niku panas ngoten nggih.
trimo digolek ke godongi jarak nek mboten ngoten nggih. Niku godong jarak niku diuyek nganggo tangan niko nek merada lemes niku terus sebul bul ngoten. Bismillahirrahmanirrahim templekke udele. Dilalah kersane Gusti Allah nggih waras. Goleke dadap serep. Wis. Diuyek ditemplekke bathuke. Ngelu panas nggih waras. Anyang-anyangen kok sing ditaleni merang jempolane niku ora. Mboten tinemu nalar. Ning wong biyen kok nggih waras. Niku lho ampuhe mbambai awake dhewe kula jenengan piye nek teng mriku. Ning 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 nong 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 nong. Napa to sebabe tengah wengi jurune pewayangan niku diarani goro-goro. Goro-goro niku saking tembung guwar-guwar. Niku cara dunia Islam mudune wahyu ten guwahira. Niku nuhke goro-goro. Niku tuntunane jeng Sunan Kalijaga. Lah, cara uripe menungso niku pun golek sandang pangan. Awit wong urip niku lahir lakon layon. Loh. Lahir lakon layon. Lahir nglumpukke sanak sedulur. Yu, anake lahir lanang apa wedok? Slamet to yu, slamet. Tangga teparo mlumpuk ngertakke kabeh. Niku lahir. Sanak sedulur kabeh padha mlumpuk. Lakon kaya dewasa kaya ngeten iki. Pun bar sunat dewasa rabi kuwi nekake dulur kabeh. Sanak sederek kabeh dipun lumukaken. Mengke puputing yuswa. Tegese menungso wangsul wonten ing alam kelanggengan niku nggih dikruyuk kalian dulur. Kabeh padha mlumpuk. Teng donyane pewayangan nggih sami jejer sore nika ibarate nggih lahir. Mulane lahire kala maca sing wayang baku nganggo ban loro. Niku padha karo kaki-kaki kalih nini-nini sing momong bayi lahir. Metu ratu, patih, prajurit sekawan cacahipun ban niku terus lakon tengah wengi. Lho, niki ngancik nggon lakon. Teng goro-goro niki wau, foinipun cerita teng mriki. Lajeng layon para esuk mati tutup jero kotak. Sami milanipun kala mangsanipun dunia pewayangan niku dalange sok dijalu Pak. Lampanipun benjing wonten mriki, sing penting kula saged rejeki menika mumbul malih, benjing tanggap malih. Kala mangsa dalang niku direken dukun. Niku sebab cara kinarumiyen pun mboten kenging ditilar. Mbah-mbah awake dhewe nggih ngoten niku. Kula nggih sering ngoten niku, mimit bocah kula niku. Mayang enten tangga tepalih sing kanggonan nyambut gawe dalang niku wau enten tiyang babaraken utawi bayen. Wong nek wilayahe nggen nanggap wayang lingkungan enten sing bayen, niku bayine dipasrahke dalange jenenge bocah sampir kelir. Oh, sing jenenge nggih dalange. Kula riyen pisanan nggih bingung. Akhire sakniki pun biasa. Lah, adaane bocah niku nek kesandung dadi lara, niku diobatke teng pundi-pundi mboten waras. Kejawi nek disuwuk dalange mesti waras. Niku pancen saestu kula pun nate nglampahi. Dados anak sampir kula mimit taun 79 ngantos seperiki niku pun enten 300 lebih. Ku anak sampir anger yoyo niku sami teng omah. Enten sing dugi niku njaluk suwuk tok, enten sing njaluk klambi pun werna-werna. Kan niki wau nggih pun enten sing njaluk suwuk. Pengen ndang omah-omah mergo dadi perawan kok kliwat. Enten niku wau bocah wedok. Jaluk suwuk kula. Kula kan rumah mboten purun, dhek murep. Lek murep enggak mandi aku ya ngono. Mergo rada kesuwen biyen critane bocah kuwi tonangan ning ora sida. Nganti seprene iki ora entuk-entuk. Ya yes, engko tak suwuk engko aku.
Sri kalau mongso dalange ya sok mandi. Ning ning nong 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 kedep tes mak. Tunggal ayo mbak orang arani aku kula ndredeg lho Mas Petro nggih jan aku wis karo ndredeg ngekel niku srawung kali kula mulai tahun 83 Bu Lilik niku alhamdulillah sakniki saged petuk teng pulo dados keluarga besaripun Abah Sareh. Monggo mbak teruske mbak. Jangan rumah saya yurung hilang ya kuya. Selendang biru, enak hamong enak hati. Jangan cah-cah ki, jangan enteng kipas-kipas no kuy. Edan. Mangke disangoni lo Mas Petro. Nah. Kula tenggani sampai injing, kula disangoni. Lho ora kualik ta iki? Lho nggih. Berarti nyumbange ora ikhlas. Nggih ikhlas. Nggih ikhlas. Njaluk sangun dhuwit apa-apa? Nggih. Nggih sing abrit niku. Senengane kok abang-abang. Niki abange, lha abange cahene malih biru iki, Mbak. Nggih mboten napa-napa pokok kathah gangsal napa. Wah, jan sik nemen tibake. Ayo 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 terus ke sik. Lho terus e napel pundi? Monggo Mas. Sapa arepe? Umike Abah Sareh nggih terus e kula lek minggah badhe ditapel ngoten lho Mas Petro. Napel e ora saiki. Terus pundi? Napel iki mesti liya wektu. Oh nggih mboten, ya wektu niku sanes mboten penting niku nggih sakniki kersane ngerjakaken Mas Petro ngoten lho. Nembang sik bar kuwi terus ditapel. Oh ngoten. Heeh, ya. Ya. Lek ora ngono sakarepan nggawa kotake mubeng. Nora tekan batin setiamu lho Mas Petro. Ya. Selendang biru biyen nyanggre krungu remonge lilik no. Wah wis kurang rong dina iki lombok rong panen diunduh biyen iya nggih napeli oh biyen heeh ora napeli no ora marem. Ayo tetep puno janjimu selendang biru. Oh kotang rayong nyambut gawe.
sak gengan meneh ya. Hati selendang biru jenengmu siapa dok? Dewi pak. Dewi? Nge. Nah, turun dalang darah seniman tanpa ajar mesti iso wih, anu iya canggil lah dok? Nge. Nah, wis iya ngono sik bucah kudu gelem ajar seni. Nge pak. Neng yo kuwi godane ya abot. Nan. Aku wis kulino momong bocah semono-mono kuwi tak mong yo iso arepe ucul. Kuwi sebelahmu kuwi tak mong nganti weh meh brojol kuwi. Ayo terusne sik. Selendang biru setiamu ya si sekolah nduk asik pak nah jan ora montro-montro to bapake mung sak jendrikan karo anake sak ngono gedhi anggenmu cilik cabai rawit ki dalang wito ya ngitmu jenius nah iya jalmo tan keniro nah iya iya terus ke tetapun janjimu biru oh iya pak minta tembang yeh mantan Pak RT Pulo jaluk tembang gerajakan Banyuwangi harus dilayani kalau tidak dihadang di jalan. Iye, matur sembah nuwun gerajakan Banyuwangi. Ayo gerajakan Banyuwangi mumpung si ana wektu sing tembang. Mas Petruk kula mawon gerajakan Banyuwangi. Unjenengan? Ah matur nuwun. Wah. Alhamdulillah batine Rina Mami dan seterusnya. Oleh keringanan tenaga tenan. Nggih nuwun sewu Mas Petruk. Piye piye piye. Nggih Abah Sok Sare, nggih kali Mbak Meta kan minggah mriki sanjange lek kula nembang batik minggah. Kudune niku jenengan sing ngaturi kok. Jenengan sing ngaturi. Oh nggih, nggih sewu nggih. Monggo Bang, Mbak Meta. Monggo niki Mas Edi nggih. Nah, minggah. Pokoke aku ra ngongkon lho aku. Aku ora wani ngongkon abacare kuwi. Ayo tembangi gerajakan karo ngendani. Monggo Umi Umi Sareh. Ya Umi Sareh. Oh.
Matur nuwun. Wah. Mas Petro, niki wau umike 600 dibagi orang 6. Loh, sampun minggah? Sampun. Wah, wah. Matur nuwun kanten jenengan nggih. Nggih. Mas Petro, niki Mas Edi nggih maringi 200 untuk sinden-sinden. Abah sare. Pangapunten, Pak. Endi aku, Mas? Enek besan kok tegele kaya ngono ya aku ya. Jan. Saken aku, Mas. Untung tenan Pak Haji Sareh iki nduwe besan glubut. Nggih, enak glubut, Mas Petro. Jan. Aku ngono iki terus kelingan aku rong omah-omah mbiyen karo Bu Lili. Biyen anggitmu iki biyen remongane apik, suarane apik, luwes. Nek wis ngremong ora montra-montra remong putri jan kaya wong kakung kae. Nilalah kepethuk ana kene saiki sik bareng wis dewasa saya sepuh iki isih urung ilang letere kuwi. Pancen kuwi karakter kok. Karakter. Aja ngenteni ndekku lho, Mbak. Mboten. Oh, aku jan. Niki enten sing nyuwun tembang malih Langgam Sarkara. Ujineman, ya jineman. Ayo genduk. Dewi, Dewi sapa? Dewi Kartika Chandra Kirana. Waduh. Ya, sing kasar-kasar pasrake Bu Lili. Rong tembang oleh 600 lho. Edan, edan. Ya, kebar jineman. Golek ke sandang pangan Bu Lili neh aku. Golek ke sandang pangan. Apane tembang ora diringi tabuhan apa ya penak. Kudune 600 kuwi parowan kudune karo aku. Lho kok malah parowan. Nggih, jineman. Weh. Dalem. Wah, saking tumpeng nggih. Sepanuwun. Karantos nggih nggih, Pak. Nggih. Ayo nduk. Jineman sik. Pungun. Pungun. Wengi pengon. Generasi penerus iki pancen cita-citane kudu luwih apik karo sing wis ana. Lho ngono. Ya. Gen-
bocah ngene iki pokok gelem ajar jineman. Ini iki calon mesti dadi sinden apik. Mereka wayang iki meh kendhekan sinden. Ya mereka saiki oke-oke iki penyanyi campur sari. Nggih, menika wonten pemundutan saking keluarga Abah Sareh nyun lagon lancing tanggung kalian anak kualon saking Pak Suhar lan Ibu Safi Ulo. Tambahane pun jineman mari kangen. Nah, tembangi ana lancing tanggung anak kualon jineman mari kangen lumiyin. Ben dibukani saka Mbak Mami. Ben ora kekian nganggur iki engko. Enak sing bantu lah kok leha-leha. Malah do gayemi ya. Ayo. Nggih. Anggit kula Bu Lilik mawon. Yo tak kira iki dok iki langsung nyuwara kok sik nyaut. Perlu kawuningan para rawuh nadyanto ingkang nyuwara menika namung sak sinden. Ibu Mami niku asile nyinden sak niki pun ketok asile dilumpukke pun gadah pabrik. Nggih, alhamdulillah. Angsal pangestunipun panjenengan Pak Petro. Pabrike kira-kira ki ana ing 20 meter pesagi. Ini karyawane enten 40. Nggih, pabrik rengginan. Asli niki Pak, mboten bohong. Niku saestu, Pak. Niku perusahaane rengginan. Menika aneka rasa menapa mawon wonten rasa terasi, rasa udang, rasa welut, rasa. Sing mboten wonten rasa mbayar, Pak. Dagong iki sampeyan rasa welut iki ya ngopo kuwi? Daniel teng klunyur. Ayo terus kemi. Magot, magot, magot. Yuda, ayu, kuning, tentra. Perke genduk wulan putune Joko Tingkir iki saka krebet krebet gumuk emas menika asli bocah Madura ning sindenane ya halus jan halus kae tanpa ning alang-alange ayo jere kawung diwiru wiru atine bingung suwe ora ketemu jauh
Sekolah ning isi to, Nduk? Saniki UNS, Pak. Eh? Saniki dateng UNS. Oh, ning UNS. Nggih, Universitas 11 Maret Surakarta. 11 Maret Surakarta. Nggih. Ning isi wis lulus ya? Sampun. Saniki kuliah malih, Pak. Isi pirang wulan to, Pak? Saniki impun isi 6, Pak. Alhamdulillah. Badhe oh, mah babaran ya. Nggih. Nyuwun pangestunipun. Mantar muga lahir lanang. Alhamdulillah. Jenengan mau ampun mengada-ngada lho, Pak. Sekolah ning isi kok isi telung wulan. Nggih, tapi sak niki tembangipun sing angka lancing tanggung. Apa anak kualon salah setunggil. Eh. Kula anak kualon mawon. Oh, anak kualon. Nggih, Mas Petro. Oh, Mbak Lilik meneh. Ah, iki engko oleh neh iki engko. Asli oleh neng. Datang jenengan nggih. Jan. Nun sewu lho Mi. Ora masalah. Nun sewu lho, Ba. Nggone dhewe-dhewe kok. Kok panggal njaluk sewu wae. Ning ning nang nang. Aduh, aduh. Apa nak munggah-munggah ini? Oh, kek, Pik. Oleh neh tenan iki kok. Apa gak munggah blas lho malah ndingkluk. Apa sare malah ndingkluk. Mekae ngitung kok ndingkluke. Ayo. Mati. Bapak Aduh.
Wah, orang nyono, orang legiwo, kepethuk harus dulur lawas. Iso guyon pare kena meneh. Nyajan tau umure iki sak barakan karo aku ning suarane ora sudo. Tetep kepenak iso nglipur sak keluargane Abah Sareh lan masyarakat pulo. Eh, lancing tanggung. Nggih, matur nuwun. Eling karo wektu lho, Truk. Ngono njo aja sembrono kowe anggere gara-gara iki sok kliwat kowe. Marake aku iki nek segara-gara ngene kadung ketemu karo sedulur. Ini sok gojek lali karo wektu. Nggih. Kanton setunggal, Mbak. Nah, kanggo terakhir. Niki tembangipun Banyuwangen ya. Eleng-eleng Banyuwangen. Enten no, Mbak? Eleng-eleng Banyuwangen nih. Eleng-eleng, ya pada eling. Ayo. Iya, perjuangan ya pada ayo. Eleng-eleng itu perjuangan gue. Ada politik gue. Ayo, dadake karo siji gue. Iki nganggo kur. Bye.
kelingan lodrok ya, Dre. Nah iya, biyen kene iki lodrok nek jaman kuno biyen tahun 80-an. Ning aku kelingan bapak karo Kang Gareng, Dre. Pancen gong, nek wis senadyan to dilipur nganggo to tembangan, ngeling-eling ya sedulur to gong. Ya iya. Piye terus e awake dhewe to? Bapak kok tega-tegane. Awake dhewe kudu jembarake tebo gong. Karepmu. Sing diaturi munggah ning kayangan Ndara Puntadewa. Madukara punggul pawenang kudu diwene pangerten.